Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Summalhamdulillah. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Amma ba'da. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, linangkung panjenenganipun simbah Kyai Haji Muhammad Solihun ingkang kula takdimi, ugi ingkang kita tenggo-tenggo barokah doanipun. Simbah Nyai wa ahli baitiha, keluarga besar pondok pesantren Kalipahing, sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, ugi ingkang kula takdimi, panjenenganipun simbah Kyai Thulhah Mansur selaku sesepuh B4 SK ingkang kita takdimi, kita mulyakaken, para kiai-kiai sedaya ingkang rawuh, simbah Kyai Daldiri, simbah Kyai Bazari, Gus Yahya, Gus Lami, Gus Nurul, sedaya ingkang rawuh, para alim, para ulama ingkang kula mulyakaken. Rincang-rincang tansisma ingkang tak siang punika berbahagia, selami setunggal tahun mugi ilmunipun Gusti Allah, mugi jenengan sedaya estu pikantuk berkah, pikantuk manfaat. Alumni-alumni pondok pesantren sekabupaten Temanggung ugi mboten kesuben ingkang tansah kula hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah, derek bingah syukur dumateng Allah, siang punika kula panjenengan sami kempal wonten pondok pesantren Kalipahing. Mugi kempal kula panjenengan sedaya estu pikantuk berkah, estu pikantuk kemanfaatan. Para rincang-rincang hadirin wal hadirat sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, jejer kula, jejer talem wonten mriki aminangkani penasihat saking tansisma ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh dateng panjenengan sedaya, linangkung panjenenganipun simbah Kyai Haji Muhammad Solihun, estu rawuh panjenengan sedaya, linangkung panjenenganipun estu ingkang pun wanti-wanti, ingkang pun tenggo-tenggo barokahipun, supados kula sak rincang rincang-rincang saking tansisma estu pikantuk ngilmu ingkang barokah
estu-estu pikantuk ilmu ingkang manfaat. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, Tansisma pun diriaken kalian sesepuh-sesepuh kiai-kiai wonten Temanggung. Dados organisasi Tansisma niku organisasine cah pondok sing seko Temanggung. Entah niku mondok ting Temanggung utawi mondok wonten luar Temanggung. Ingkang tujuanipun dadosaken setunggal kepahaman, dadosaken setunggal tujuan ingkang sami, ngudi ngilmune Gusti Allah sing liwat pondok pesantren. Mila saking menika kula yakin bilih setunggal perkataan, setunggal ugeman wonten setunggalipun sesepuh wonten Temanggung ngendikaaken pondok-pondok sekabupaten Temanggung nek ndelok secarae Temanggung ora mungkin iso gedhe ngungguli pondok pesantren-pesantren sing nang jaba Temanggung karena ada sejarah mirah sing mlebu ing Temanggung. Makane kula ngajak kalih rincang-rincang Tansisma, ngajak alumni-alumni pondok pesantren, ayo bareng-bareng buktekake nek Temanggung uga iso kaya kota-kota liyane sing pondok pesantrene uga saya maju saya akeh. Sakniki keprihatinan pondok pesantren niku sangat mengkhawatirkan. Malah kathah pondok-pondok pesantren saya rini saya surut. Makane inisiatif kula saha rincang-rincang saking Tansisma, ayo bareng-bareng pondoke dewi-dewi di upeni. Sopo meneh nek ora awak dewi sing ngupeni. Uga monggo para alumni-alumni pondok pesantren maju karo urani pondok pesantren tergantung uga tinggoni alumni. Nek kok alumni niku wis kapok le mondok, secara otomatis pondok pesantren sing biyen di pondok iuga saya surut. Makane ayo bareng-bareng monggo sareng-sareng santri-santri Tansisma uga alumni-alumni Tansisma buktekake nek Temanggung uga iso kaya kota-kota liyane. Pondok pesantren-pesantren sing enten ting Temanggung iso ngrembaka kaya dene kota-kota liyane. Hadirin wal hadirat sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, matur mboten waget kathah menika Simbah Kiai Tulha, Simbah Kiai Solihun sampun rawuh. Monggo sareng-sareng kita ngalap parokah, sareng-sareng kita midhangetaken insyaallah kepenak karo urane urip uga tergantung karo gurune awake dhewe. Kirang langkung mekaten
nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah atani Allah wa iyyakum ajmain ilal liqa wal afiyah wassalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.